Urung iso move on aku sampai saiki kok. Barang wis kebacut lho, mbok rasah dieling-eling. Sing ditopo cahe saiki. Lah nyapa to kok ngantek gak iso lali? Kemecer aku nek eling. Sing marai gak iso move on ya apa? Sing marai gak iso lali aku untune Mas, tenan. Oh alah, mur perkara untu to. Jan, gak ngerti wong tenan. Aku iki nek ngger eling Mas Slamet lu langsung ngaceng modele aku. Apa ora ya kewalik iki? Mosok wedok iso ngaceng? Tapi aku ditinggal karo wong wedok liya, Mas. Ora usah digetuni. Golek liyane Slamet kan yo akeh. Piye ngene iki carane golek wong lanang sing padha karo Mas Slametku? Lah nek kon padha plek yo ora iso no. Apa ora pengen jajal sing jenenge Ari Iwan? Aku wis tau karo Agus yo ora mampeh, karo Mas Pur yo ora enak, karo Mas Imam yo ora puas. Wis to, nek gugu omongku jajal sing jenenge Ari Iwan. Marem-marem. Anjay. Urip ning donya aja kakean dosa. Kakean dosa nyemplung neraka. Ning neraka mengko diapakno. Ning jero kono kowe disiksa. Lah disiksa-siksane apa wae? Sing nyolongan Ketok tangane, sing ngincengan, culek matane, seneng rasan-rasan, suwek cangkeme, sing seneng zina. di apa? Di Ayo apa? diket apa nih diketok? Ayo apa tuh? Balik Sing nyolongan, ketok tangane, sing ngincengan, culek matane, sing seneng rasan-rasan, suwek cangkeme, sing seneng zina. pikiran dewe. Kaya pikiran dhewe iki lho. Lah Pak lihat Wis membengi ditinggal turu ora dikeloni. Jari kon turu gase. Iki maksudku ki turu awan ra turu bengi gase. Turu awan piye to? Ya turu sore aja bengi. Bengi kan anu. Aku ditinggal turu. Lha membi tak keloni no kok. Ah, nara tak gugah ya ora mbok keloni kok. Lah karepmu njaluki sing kepiye? Yo, gak juga aja gasik-gasik turune, tapi engko bengi aja bengi-bengi turu. Nah, aku wis turu awakmu ya kudune turu. Ngono kok ngono lho, menange dhewe ngono kok. Ya ora aku mbok tinggal turu rambut demek, rambut los-los. Lah mbok yo ngomong nak pengen ki. Lah aku wis ngode-ngode kamu ora peka. Ngodo-ngodo piye lho ora ngomong kok ngodo-ngodo tok. Demek-demek lho. Demek-demekmu iki. Wis saiki yo. Dek. Ngopo neh? Wis munggah pintu cek kurang. Yo enggak. Sampean iki lho lagi opo? Yo maca dandan ben ayu. Ben gak kalah saingan. Amit cabang bayi. Model koyo ngono kuwi apane sing diremet? Udah pernah icrik sama bojone uang belum? Urung tahu. Lah nyapa bojone wong kok diijlik? Jangan ya dek ya. Lah iya, Nanti kamu tuman. mangkane kuwi. Mending sama tante. Lho kok jaren. Enak deh, enak mas. Ya balenan karo aku ya dek ya. Jarene wis gak doyan karo aku. Doyan. Jarene wis jijik ndelok raiku. Yung biyen pas kilap kok ya. Ya. Lah kok ijek stalking aku? Ya saiki lho awakmu gemes nek. Walah mantan. Piye? Lah piye? Cek penak zamanku to. Iya Dek. Kapok. Malah dikapokmu to. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh, mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman.
Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Menggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen iki sunate larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Dek ingi enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan. Wih, Mas. Nyapa, Dik? Nyapa? Lah iki nyawang apa ora wong sik udut nih. 100 Yo urung tarah yo lagi teko. ampune kok kene lho. Gayamu Dik ini aku ora ngadu saya desel-desel kok. Endang atus kono lho. Yo kosek to. Jarimu njaluk ijlik kok mbok kon adu sih lho. Kok bar ijlik adus neh ngono ye. Yo nyeteter aku. Jam piro iki bengi lho. Mangkane kuwi nek njaluk ijlik ayo to ndang. Bar kuwi tak adus. Rebut bojone wong apa termasuk sedekah lho. Guyu. Berarti lek sedekah aku sedekah kuwi suwakeh lho Lek. Tenan. Berarti wis tahu. Masalahe jaman biyen iki sawur ngono iki. Saiki apa tak baleni nah ya ben tambah oke sedekahku. Lah Yo engko nek arep sedekah ya kabar-kabar. wis rumangsa kok penjaran iki. Sito. Hukume sedekah. Gua aku ape sedekah neh iki. Sedekah kan ora duit tok, onoan yo sedekah. Aku pengen sedekah iki. Aku iki suwi ra sedekah. Lah kok jaran ya hukume dosa kuwi lho ndasmu. Ini parah ini. Mak, bahasa Indonesiane upo ki apa? Upo? Iya, upo. Upo ngene iki. Iya, upo ngono kuwi. Iki umpama tak imboi ngono rong entong neh ngono piye cara mono upone ya. Dadine sego ngono ya. Ya mo ora janji, ora janji. Sego nek di bahasa Indonesia dadi nasi ya. Ya nek sego aku reti, Mak. Aku lek bahasa Indonesia upo ki ning kamusku ki jano budur lho aku ndasku ngene iki. Oh, berarti padha nek no ora retine. Ora enek, ora enek. Masa ora enek golek ono sik to. Oh, Iya, upo. apa to ki jane kok iso-iso lho ki. Kandhane upo kok apa? Alam bola sego ae lho enak, sego daripada ke upo ya ora waret ya. Ya wis lah nek arep. Ngapa to Mas kok hewane kok lemes men klentrak-klentru. Alah, bos. Kesel. Sumpah aku nek pikiran. Apa cita? Ngeleh. Tak gawekno sego goreng apa mie. Ini ketok enak deh, cocok. Tapi nek cocoknya berudan ini ya sego goreng. Ya wes lah, sego goreng gak apa-apa. Nggawean. Tak gawekno sik ngene. Yo nang cepet. Gawean cepet. Tapi ya kuwi ngotengi aku julali ke jatah. Alah, nak masalah kowe njal jatah ping 3 lho. Aku tanggas siap melayani, Dek. Wis tugasku. Gas pokoke. Dodokmu kok rata ngono to, Mbak? Kayak jalan tol Terus sing mbok kotangi iki apa? Alah, manuk cilik kakan cangkem ya iki. Cilik nek pas turu nek tangi yo gedhi. Nyapa? Lah wong ora tak bukane sepiro gedine, sepiro cilike. Kok dadak ngomong rata kaya jalan tol. Kon tau meraba-raba ta? Lah nyapa kangelan meraba? Di sawang lho ketok. Tau ndeloki tau ngramati ta? Ora tau kan? Lah wong ora enak sing diremet kok, arep ngremet apa? Gur mek liwat mata batin nang jedek rata matane. Lah tanah di sawang ora ketok metutuk. Aku ro ngene iki, wong sing kakean cangkem ngene iki biasane manuke cilik mengkeret ora duwe ndok.
Cilike iso gawe weteng blending rumangsamu. Dodomu kok rata ngono to, Mbak? Kayak jalan tol. Terus sing mbok kotangi iki apa? Alah, manuk cilik kakan cangkem ya iki. Cilik nek pas turu nek tangi yo gedhi. Nyapa? Lah wong ora tak bukane sepiro gedine sepiro cilike kok dadak ngomong rata kaya jalan tol. Kon tau meraba-raba ta? Lah nyapa kangelan meraba? Disawang lho ketok. Tau ndeloki tau ngramati ta? Ora tau kan? Lah wong ora enak sing diremet tok, arep ngremet apa? Gur mek liwat mata batene jedek rata matane. Lah tanah disawang ora ketok metutuk. Aku ro ngene iki, wong sing kakean cangkem ngene iki biasane manuke cilik mengkeret ora ndendok. Cilike iso gawe weteng blending rumangsamu. Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang? Lah wong sempakmu dhewe lho ora karuan apik. Iki jet abas terus pokoknya. Kenapa? Lah iki kurang gawean apa piye? Kok ngematne sempake wong lanang. Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku kowe lho. Geger le. Tulung dong nek berbayaran ki tulung tuku sempak ta. Lah sing penting apa sempake? Sing penting iso manggung wis to. Mas, sakjane iki aku uangen ambi awakmu. Wah, tenane. Iya, tapi no tak SMS, tak telepon sing ngangkat bojomu lho. Maksud sih? Lah ya kuwi makane aku wedi ngene iki. Gak apa-apa titik-titik. Mesti HP-mu dicekel bojomu ya. Iya pengen tombol ben tau terus ae. Kak Sido kangen aku wedi arep. Yu, kowe iki pikiranmu iclik ora enek liyane kuwi. Lah sak menika 7 tahun ngrondo ora tau didulek lho Mas. Bayuh 7 tahun lak buntu ngono kuwi. Bayangno, Wegah dadak mbok kon bayangne. apa wis kembut-kembut pengen diisi diancel sayang. Lah kene to tak duleke. Bayangno. Lah yo gorene tak iclike mumpung aku yo ingin. Ya jangan jenengan sehat selalu. Ngundungake ngono kok. Maksudku mbok aja nesu wae ngono lho. Tergantung pikiran, nek pikiran semelek ya ora nesu. Ya pikirane tinggal ngomah sik mau. Kok kewanen to suwe-suwe. Lah ya maksudnya pikiran sing marai mangkel iki rasah dipikir ngono lho. Bener kudune wong nyambut gawe profesional. Wis tak gawe seneng tin. Yo, wah apik tenan. Ayo Tin. Durung tau lho ana sinden cangkeme kaya ngono kowe. Ya wis lah sak karepmu, arep nesu ya luweh. Dina Minggu, ayo Mas nang pira loko. Kon tak badhe ya. Ya, lho salat badhe. Dairo kon. Saiki matematika wis. Iya, iya. Nek 10 Iya. dijogo 4 kali pira? Ya 6 rek. Goblok. Mangkane anakmu gak lulus. Pira mang 10 dijogo 4. 6. Mangkane anakmu gak munggah-munggah won. Lah kon dhewe goblok. Lah 10 dijogo 4. sei. Tambah bahasa Inggris cara Jawa salah bahasa Inggris. Kok kon niku? Lah 10 dijogo 4 kali pira lho, Bos? Nek 10 dijogo 4 kali 5. Lho kesok kali 5 lho. 10 Nah. dijogo 4. Nah. Lah ya lah buruane sing jogo situ. Pas sampe njoko ndok kanyar buruan. Kon kelem dikongkon gak diburuwi. Cariyane dikongkon buru. Manfaat udan pas dino jemuah. Dadi nek pas dino jemuah kuwi engke udan golek tadah, mbuh ember, mbuh jebor, mbuh gelas, mbuh mangkok, tadahno ning tengah latar. Ojo nadai nggon gendeng, ojo nadai nggon grojokan, tapi usahakno cebloke banyu ki saka langit langsung ning tadah kuwi engke. Bar kuwi engke sok ning gelas, langsung wacakno surat Al-Fatihah ping pisan, surat Al-Falaq ping pisan, surat An-Nas ping pisan, sebulen ombenen. Insya Allah kuwi obat dari segala penyakit. Kangen, Sama dong sayang. pengen ketemu, Iya, seminggu lagi pulang. pengen meluk, Iya. pengen pegang juga. Kang, Ana apa yo?
undang-undang kayak ngarep ngopi iki lho. Ngopo ya wong lanang iki kok nilai wong wedok iki saka sikile. Ya ora apa-apa to yo, mosok trimo ndeleng sikile wae ora oleh. Emangnya nopo nak sikile wong wedok iki kok iso nilai saka sikile? Aku meh tekon jawab apa? Lho kan swarga itu kan di telapak kaki ibu. Dan nek kakine welek kan yo ora pantes. Ibune HP. Atur meneh. Dipastikan kuwi iki napak lemah apa ora. Nah ora napak lemah kan berarti kan kuwi ora menungso. Entel anak. Ngono lho, ndel bolong. Dong ora kowe. Ngono ya tekok. Misalnya sesuk aku mati kowe rabine ora jem. Yo ora no Mas Jo. Minimal yo nunggu sampean dikubur sik to. Oh, dasar paijem. Alan sik ini Mas. Oh iya Mbak, siap Mbak. Namaku Bambang Panuroto. Dan namamu siapa Mbak? Nama Raden Roro Miyabi Ulo Gatel. Lah posisi ini Mbak Miyabi iki nang ndi? Posisi masih di Taiwan. Lah neng Taiwan ini kerjamu apa Mbak? Pekerjaan belantik senuk duta dalan bayi merangkap sebagai pembawa acara ik. Bayi yuk. Lah terus kondisinya kaya apa iki saiki? Kondisi second tapi mulus pol Mas. Tenan. Wah, tenane ngaku sih ya. Jaminan kok ora? Dijamin plok-plok empuk. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Oh iya percaya. Lah hobimu ya apa toh sebenarnya? Hobi kelon. Lah iya. Mas, nek pean rabi ambek aku, gak tak oleh kerja. Tak kontok-kontok nang omah tok ambek angkring-angkring sikil goyang kaki. Penak ta? Omongane gedabrus. Alah, entut birut. Mas, Ono apa mas? sulikan aku Mas. Wegah men nyulek kowe. Kowe wong rewelan. Aku wong gak rewel kok. Gak rewel tapi manganmu akeh kok. Ndek kae tak jak mie ayam nih tanduk ping 3. Manganku juga akeh. Lah terus nyulek kowe kanggo apa? Cukup dikeloni wae sampe dina aku seneng Mas. Masuk OTW. Ayang, Dalem, kawane niki pengen apa? bubuk bareng sampean dipukul, dipeluk, terus dilus-lus sirahe ngene iki sampai pagi. Sabar ya, kita akan dipertemukan bukan di waktu yang cepat, tapi di waktu yang tepat. Pengen Tahan sebentar ya, aku lagi berjuang. semangat kerjanya dan cepet ngehalalin adik. Senyummu adalah semangatku. Dalan bayi iki madepe nang ndi to? Ndangak. Ngene lho. Lah yo ngowoh no nek ndangak. Lah wis entolopmu bendino iki emange ngene ta tul kaya kepala ulat ngono ta. Iya, Golek bolongan. Lah ya ora to. Lah ya langsung mbok lebokno to. dilebokne nek ra dintul-ntul apa ya kena ya. Kok bareng sapa iki? Ari Iwan. Tak cocok. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoknya. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno Mas. Lah iya to digiyet nek sak pol-pole. Selosno. Ojo sampai leren pokoknya. Iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge ya, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng ya wis enak-enake wi pokoke. Tapi cara gedang no ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ra kuat. Dalan bayi iki madepe nang ndi to? Ndangak. Ngene lho. Lah yo ngowoh no nek ndangak. Lah wis entolopmu bendino iki emange
Ngene ta, tul kayak kepala ulat ngono ta. Iya, Boleh bolongan. Lah ya ora to. Lah ya langsung mbok lebokno to. dilebokne nek ra dintul-tul apa ya kena ya. Kok bareng sapa iki? Ari Iwan. Cerita, cocok. Anja. Modal ini kita idian wong lanang. Jadi rumah saku kok wong iki lho kok jaran to karep ki piye? Ya ora piye-piye. Jenenge wong wedok iki doyan wong lanang. Engko lek aku doyan wong wedok jarene nyalamu kodrat. Masa jeruk belum jeruk. Zaman saiki wong wedok iki kuwi nyek ceritane kowe. Makane aku ndak seneng karo wong wedok, demen aku mek wong lanang. Lah iya wong lanang iki gedang. Wong wedok ndi opo jane? Ya ora ero. Aku mah jane ki arep nesu ning kasito. Belok kok jaran oleh omong kok yo. Ini parahnya. Tak gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu manja. Lah wong lanang iki pokoke nek disapih masih tuwek ya panggah nyusu. Kok ndek biyen ta tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya mah ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu wae. Ya jelas tau, itu tujuane ngono beda. Anakmu tujuane ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Apa bedane menungso karo ayam? Lah lak menungso ki berarti ya menungso nek ayam ki kewan. Ah, salah. Lah apa bedane menungso karo? Bedane menungso karo ayam. Nek menungso zaman si urip duwe jeneng, nek pas mati wis gak duwe jeneng. Tapi nek ayam si urip gak duwe jeneng tapi nek mati duwe jeneng. Lho apa enek ayam kok mati duwe jeneng? Enek. Apa? Ayam bakar. Oh iya terus ayam kremes. Ayam lodo. Lodoh ora nek lodo iku ora enek. Lah aku macaku lodo. Lodoh. Berarti enek duwe jeneng. Duwe jeneng ayam. Dan bedhekmu jan termasuk apik termasuk. Cah kene kok lele. Berarti lak umpamane pitikno sok mangan ngono ya. Iya iya. Terus lek kewarekan mangan terus nelek to. Iya. Iya. Iya wis. Telek pitik iki jenenge apa nuwun sewu? Telek pitik kuwi jenenge lencung. Ah iya, telek pitik apa sing ora mampu jajal? Telek pitik garing. Hah, mampu no. Telek pitik sing wis kuno. Hah, sik mampu, sik teles. Telek pitik. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Masa to? Empuk aku. Bayuh iso mentul-mentul lho nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk lho nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk weh. Ya urung karuan wong ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Lah tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kue sing tak tumpaki. Jal. Nyapa? Nyatasi pora. Yo panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel. Limuceng. Oh kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk? Nganggo. Lah gini, nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sawe. Karepmu yo apa kon? Kono kene lha apa kon niku? Aku saiki nyambut gawe kene timbangan aku mlaku otakku gede tambahan mlaku. Nyambut gawe kene? Iya. Lho. Enggak oleh ta, Kon niku yo apa? Enak tak mangan jero. Aku sedok jero. Iya ya. Kowe ndok jero, apa-apa ndok jero. Lho. Lha iki kok kenal. Oh bojoku ya. Bojomu? Bojoku. Oh. Wah. Kalau nyengek-nyengekan. Lagi proyek. Dia kan nancene minggu. Lah yo Tapi kan berarti gak sekolah. tapi kan statusmu kan murid. Loh, aku gak tau nggih status, ora tau nggih paketan kok. Maksudnya
statusmu, status awakmu. Lah yo status ya, aku ora tau nggih status randhe paketan. Iku status WA. Lah yo status opo neh? Statusmu iku saiki murid. Iku duduk status WA. Status murid. Statusmu murid, duduk status WA ngono. Status murid enek aplikasi opo sih iku? Aku ora ndonga kok wis metune. Wis gak ngomong karo kon, aku sedih Gak ini. ngomong yo wis aku yo sedih. Kenapa melok-melok aku sedih? Lah awakmu sedih ya aku melok-melok sih. Ngene Dik, aku tak ngomong nek dadi guru Aku iki. yo tak jawab. Ngene, sik ta yo, kan lak murid. Yo. Kon niku yo ngesakno gurumu ngono lho. Lah apa ngesakno guru? Ngene lho tak omongi. Guru iku wis ora enak guru iku. Kok gak enak piye sih? Gak enak ta gak enak? Diseneni ae aku. Lho. Oh, wingi gak Jumatan. Jumatan nek. Wah. Ngawur ae. Mosok Iya. Jumatan iku rakaate piro? Lah aku yo Jumatan rakaate piro? Pirang rakaat? Piro sih sampean? Loro sih. Ngawur ae wong aku dengi salat 3 rakaat seneni ae kok. Lha yo mesti ae wong anjene 2 rakaat. Lah ngono telu. Lah yo 3 rakaat yo diseneni wong Apa meneh loro? Malah seneni. Lha yo kok wong anjene 2 rakaat Jumatan iku. Aku iku cak salat Jumat 3 rakaat to seneni ae. Yo mesti ae diseneni. Diseneni imame. 2 rakaat gak diseneni. Jare sapa sampean? Ngeyel. Telu wis seneni. Astagfirullahaladzim, nerang lo. Ya Allah, aku gak kumpul kasih lo kok ono penggantimu sedik-dik. Sampean ngono logika ta, Cak? Gak logika. Telu wae lho seneni apa meneh loro. Ngapunten lho Mas Dodo, panjenengan dadi juragan tenanan Mas, ngerti aku nglamar rene timbang kula nyambut gawe nek awan aras-arasen. Oh, saiki wis nyambut gawe apa ta? Tempe LN. Sik, kaya tau kenal kuwi aku kantore. Nggih, anu Mbok yo dateng PLN ngono lho. kok ya enek wong nyambut gawe kok ya teko PLN. Nyambut gawe ten pundi teko PLN. Mbok teng PLN. Tengi po meteng po kekrek lambemu engko. Ya wis lah melu aku rano tem PLN wis. Ha iso. Ngono malah jari timbange ki Mas Dodo ki. Aku teng PLN kono malah juragan truk. Truk. Mocone truk. Lah ya tulisane lak truk to. Wow, lah wong ki tang truk. Nek kowe ganden barepe jenenge Bambang Bajiret. Oh, kok Bambang Bajiret? Barane tanggal 1 Tanggal 1 Maret tak nggo pengeling-eling dadine Bambang Bajiret. Oh iya, nomor 2 Noni Bajidul. Lho, tak tenan mergo Babaran bar anak nomor 1 terus kesundul. Lah lagi setahun terus metu adine. Oh, bilang beda meneh karo aku. Anakmu? Nah, anakku lah asline 6. 6. Lah program KB gagal. Dhisik lah bojoku tak kon suntik apa spiral. Malah bojoku KB nepil, salah kedaden pilih teko gulu kathoke wis mlorot teko dengkul dadi ora kalah sih. Lah kok ya mbok anake 6. Plentung prutut plentung semene iki cilik-cilik ngene iki dolan nang pekarangan mburi, manggon barongan pring kono pangan garangan telu, mulai garek telu. Anakmu ki menungso apa truwelu dong iki. Nggih, nek sego nggih segane jendela. Mriki jendelo. Jendelo. Nggih. Nek kates Gandul. nek nangka Nggih nangka. kates loro nangka tok. Nggih gandul-gandul nangka tok. Iya ya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek di pasar. Berarti O lho, O kudu O. Gue sing iso jawab gareng kuwi. Reng, anu kontak kene apa reng? Jaluk tulup anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah Mas lah. Akeh basa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin melu takon. Dina Minggu Aku ora metu. Metu ya reng. Aku ora metu. Dina Minggu reng. Aku ora metu. Mlaku-mlaku. Aku ora metu. Ana wong wedok ayu reng. Aku ora metu. Bareng mbok cedhaki reng. Suwe-suwe metu. Ganu. Iki bangsane foto kuwi. Lah cedak banget terus aku didoni kan metu ngono maksudnya.
Yo karek keren ki yo maklum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Do meteng. Alah dumateng. Oh, dumateng. Oh, lah. Bapak nyogok ibu. Soho ibu. Bapak soho ibu. Oh, soho tak. Badu mateng bapak soho ibu sedaya para tamu. Aku bapak nyogok ibu. Wong yo ra ket. Pemerintah kok katenge susu sih. Iya. Arek sekolah-sekolah ngono. Lah iku hasilnya susu sapi. Terus Maksudnya nek susu sapi. arek sekolah kok nggo sapi situ-situ. Gak dikei susu sapi. Tetapi nek kei susu sapi biayae akeh. Lah apa? Yo sapi akeh sejak biayae. Terus karo pemerintah diganti susu ikan. Ikan gak enek susuwe kok. Masuk ganti susu ikan. Pemerintah ngomong ngono. Heeh. Ikan apa sih kana susune iku? Lah ikan sing enek susuwe iku mek telu sak. Apa? Ikan paus, ikan lumba-lumba ambek dugong. Masuk pemerintah kok ngingoni paus sing akeh ngono terus diperes susu. Iku ana susune dugong bareng. Ono. Lho, jenenge mamalia hewan sing menyusui. Lho ya nek mamalia iku pancene ana susune. Lah yo. Lah papali. Aku wingi ning masjid karo Pak Mudin. Enek kirik dilatih sikile. Ya ampun, najis niku hukume. Ya ora, wong pekok kowe ora tau ngaji. Nun sewu niku najis niku. Aku karo Pak Mudin ning masjid enek kirik dilatih sikile. Najis. Ora, enek kirik dilatih sikile. Lah kirik sikile kirike dhewe kok. Nyapa nek najis? Ngongkon wong salat kuwi. Lah sikile Pak Mudin. Lah karo sikil kuwi ning masjid. Lah ku tekon aku karo Pak Mudin ning masjid enek kirik dilatih sikile. Sikile kirike dhewe. Nggih mboten najis nggih. Omonganmu wong tuwek omong. Kowe golek sapa? Sakmene iki sing tak wedeni mung sitok. Sing mbok wedeni siji tok sapa? Sapa ta? Mas Aris. Lah ngopo? Tanggal selikur aku. Aja ditake sik lho Mas. Urung mlumpuk. Susah aku tenan. Nanti arep mangan roti wis ra sida lho aku. Lah ketok mak teleram ngono aku mak teratap. Mas Aris ki piyayine iki santun. Umpama urung duwe disemayani ya entuk, ora keras-kerasan kaya ngono. Ya aku ki ning ya pekewo. Mung mergone piyayine iki le sabar kuwi lho. Lah, mosok aku sing wingi 3 sasi ya urung bayar ya mending ae ya ora ditagih. Elok tenan. Kula ora jana kok ngantek 3 sasi kuwi niat nyaur apa ora? Mbok wong ki ya duwe tiket baik piye carane apa SMS sorry ya Mas sasi iki kok tak kei apa kepiye ngono kok. Ya mung tak SMS tok. Di mana sing beda Jawane? Jawa Timur. Jawa Timur piye nih? Lho ya apa aja kaya ngono, Cak. Ngono, Cak. Ngono. Ngono. Gak beda dadi kudu dhewe. Ana tekanan-tekanane. Lho, kon tondo karo sapa? Oh, kon tondo karo sapa? Kuwi. Kon tondo karo sapa? Nduk ki nek wedok. Nek lanang truk-trukane tole. Nah ya. Nek wedok kan nduk dadi lho kon to nduk. Nah, nek sing teko lanang lho. Kon tole. Lho. Wis sik kok babane tak ajar kowe. Kon tondo. Kon tondo nek wedok. Kon tole. Lisa. Jarene paseno ngono, nganggo tekanan. Kon tondo. Lisa. Ora usah disebut tole, ngger. Jarene tole sing bener ki wong lanang ki. Bi, solusine Bi. Pacarku wis tak titipi benih dienggo masa depan nek. Dadak njaluk putus to. Kuwi ra manah kuwi berarti pacarmu kuwi. Lah iya, padahal kuwi lho benih apik lho. Piye jal ngono kuwi? Sok nek rasa dititipi. Apa anu apa? Piye? Berarti enek wong liya sing nitip dheke, nggonmu dibuak ngono lho. Wo, tara yo delogok jaran nek ngono. Padahal kuwi lho benih apik. Anjir. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas tok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok?
Mungkin nih bendino salin katok dianggap gak gatelen tapi ora katok anak nganggo tensoplas tok i. Lah yo mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Dan kok lah jemputku semriwing ora nganggo katok. Yo apik to koyo dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tensoplas iki ora enek rasane apa-apa nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Yo malah anceles to. Masamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Ngawur ae, tanggo inceng kok piye? Yo rugi nek mur trimo nginceng marai ngiler engko. Mas, Nyapa? numpang tanya. Arep teko apa? Mohon bantu dijawab ya. Iya. Kalau seandainya ada perempuan, ada seorang istri yang selalu minta jatah, nggak siang, nggak malam, nggak pagi, nggak subuh, itu minta terus. Itu kira-kira normal nggak sih, Mas? Normal nek kuwi. Masih asa wengi utuh lho ora dicepot. Sing ora normali njaluk bojone tangga. Kuwi jenenge gragas. Anjay. Piye rasane duwe bojo rondo? Penasaran? Ya jelas, Mbak. Pegaten bojomu Lah terus rabi karo aku. Dijamin mak nyos. Nyatane yo ngono. Lu wong 5 menit ae lho kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo iya ya, ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo. Ngalene cah cilik mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhek nih jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene rasa. Iso ayo. Anjay. Engko lo timbang menteot. Lagi apane sing menteoti? Pero ora to nek aku ki asline iki ya jujur-jujuran ya ki gongene wong mesti iki mok ketok sing tak kandhani. Iya, nyapa? Aku asline duwe penyakit dobol. Lho, kok jaran? Paham dobol apa ora? Hah? Ero mbok rasa getak ngono lho. Lho sing mak plentu ning tengah-tengah dalan bayi. Sarohku dobol ning silit lho. Mosok ning dalan bayi. Gak kena dileboni kuwi, ketatap langsung bengkong manukmu. Wis to rasa samar masalah kuwi. Nggon ki loroso. Medeni. Ndak gur dalan bayi medeni to. Mbok anggap wae. Wis ora usah. Ya. Wis to dadi kaya apa kupanggah meksa. Nek gelem bolongan kuping gelem ora nek gelem gak masalah. Nyak. Wegah duduk dalane kok. Wis to masih dobol panggah tak terak. Mbak Mia. Apa? Aja galak-galak to dadi wong. Lah celuk tok ae. Ora mbok kei popo mbok celuk tok ae. Gampang kok tak wae jajan, aku tuku jajan wokeh. Wani. Lah nyapa ora wani? Wong sik Padang lho. Jogok jaran. Ora sanesu-nesu to. Engko tak wae jajan. Ceritanya aku mau tuku jajan sing saka ketan karo kacang ngono lho. Ora takok. Ngerti aku nek ora teko, kita omongi. Lah jare bakul iki jajane jenenge turuk bintul. Tapi pas tak pangan ora enak turuke. Sik, Jin, tak golekno ngamper ndas. Sik, endi mah. Piye to jane iki? Jajane turuk bintul ya. Iya. Mbak. Sampai ini jawane ndi to? Jawaku ki karo sampean lho, Mas. Lah dalah ngrusak tatanan iki. Ning sampean ra Jawa. Aku lho di bojo. Peh, Jajal tak teko bojoku sik ya. Oleh rabineh ora.
Piye kabare? Kabare apik. Wis rapi rong. Urung. Wes panggah dadi dudae. Aku kan ngenteni janda pengeluaran terbaru. Tibae basa Jawane 25 iki selangkang to. Selangkung. Ya, Berarti aku no sing kleru. ya pisan kas kowe nek selangkang kuwi ngono parkirane dalan bayi. Lah leh ku ngitung-ngitung lho umur ngantek 20 tok isone. Pisan kas. Ini parah. Kitane aku mau tuku jajan sing saka ketan karo kacang ngono lho. Ora takok. Ngerti aku nek ora teko, kita omongi. Lah jare bakul iki jajane jenenge turuk bintul. Tapi pas tak pangan ora enak turuke. Sik, Jin, tak golekno ngamper ndasmu. Sik, ndi mah. Itu jane iki. Jajane turuk bintul ya. Iya. Mbok pangan oke enek. Kuwi kan jenenge jajane. Ya mbok menawa jenenge jajan iki memakili kok. Jenenge tok. Bakale saka kacang karo beras ketan. Yo, Apa kira-kira bakule lali ya gak diwehi? jajan kuwi jenenge turuk bintul ora kok ning ngono kuwi nek turuke nyemul ora enak. Oh ya bakule bakul jajan ora bakul turuk le. Wong lanang kuwi nek wis duwe bojo rata-rata 100% setia. Ya jelas to, Mas. Rata-rata wong lanang ku ya setia kaya aku iki. Lah wong ngerti wong wedok ayu seksi semlo haye langsung istighfar. Ya gak istighfar tok, Mas, ya nyebut barang. Astagfirullahaladzim. Menuke. Itu banter-banter ta, Mas. Atok bolong diseruduk badak. Bojone wong aja digendak. Sing bener iki katok bolong digawe lap, Mas. Bojone wong nggarai kilap. Ya. Nyapa? Rinyo tak omong. Nyapa? Tibake nyusoni bojo saurunge turu manfaate janu akeh. Mosok apa ya? Oh, ning wajahe tambah wayu. Mosok. Dadi awet enom. Terus Apik nggo kesehatan jantung. apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus? Menghilangkan stres. Yo. Menurunkan berat badan. Jonekno. Yongko to ya. Joto selara betah. Engko ae ya. Joto jajal. Engko ae sik turun. Mau balenine ya. Petro umure 4 tahun, Bagong umure setengahe. Setengah, 2 tahun berarti. Terus berarti pas Petro umure 50, Bagong umure piro? Selawe. Lah iku selawe. Kacake pirang tahun? Setengah ya. Iki nek ra cerdas yo ngene aku iso kangelane. Setengahe piro? 2 tahun. Berarti nek misale Petro umur 50 yo Bagonge umure 48. Kok dadi selawe adoh banget. Kok 48? Lah yo pas umur 4 tahun, umure Bagong setengahe. Dadi umure Bagong piro? 2 tahun. 2 tahun, bener ya? Pas Petro umure 50 tahun, berarti Bagong umure piro? Selawe. D-O-D-R-I-R-A-N. Iwan. Iwan. P-I-T-K-U-Q-S. Es batu. Es batu. M-O-M T-O-T-R. Kolor. Kolor. C-I-C C-A-C-K. Kucing. Kucing. J-E-J-M B-O-B-D. Jembut. Ini urusan. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah mau Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe tole sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngonoan iki, Bos. Kowe iso apa ora? Iso ta, Kak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe tole sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Nak Surabaya iki ayo. Kon. Ayo iso apa ora kowe? Kon.
Wong lanang zaman saiki iki diwai ati malah njaluk pepek. Lah piye wong tarah sak paket lho. Diwai ati malah njaluk pepek ki yo ngene iki. Mas, mbok yo ngerti yo. Lah wong lanange kurang ngerti apa, Jal. Wedokanmu ki lek gak gelem ditumpaki iki menjaga kesuciane demi awakmu sok mbene. Lah wong sok mben karo saiki lho ya padha ae. Sing ngrasakne lho ya aku. Lek awakmu diwai saiki, elek-elek yo lek sok mbene ora njlei ora malai. Wong lanange nek wis eruh rasane no malih anteng. Matamu. Lho, kok jarane dipisui neh. Lek saiki bolak-balik numpaki engko pas anu sisuke ngomong, "Malah Dek, aku tak golek rasa liyane, rasamu wis koyo ngene ae." Ya ora mungkin. Wong wis kadung tak pangan ya kudu tak entekne to. Ku matane gacek kane asu. Lho, kok jaran. Anja. Wong lanang modelan ngene iki lho janan. Lah wong saiki nggonku sesuk ya nggonku ae lho. Picek tenan. Lah jenenge cintai apa-apa kan ya gelem. Lanang zaman saiki anjen kok ngene lho, Rek. Lah wong jenenge ya normal lho. Ya duwe rasa pengen barang. Sabar-sabaro, dadi wong wedoke sabar-sabaro. Lah wong lanang lho luwih sabar ruwangsamu. Sabar-sabaro. Wong lanang zaman saiki iki diwai ati malah njaluk pepek. Lah piye wong tarah sak paket lho. Diwai ati malah njaluk pepek ki yo ngene iki. Mas, mbok yo ngerti yo. Lah wong lanange kurang ngerti apa, Jal. Wedokanmu ki lek gak gelem ditumpaki iki menjaga kesuciane demi awakmu sok mbene. Lah wong sok mben karo saiki lho ya padha ae. Sing ngrasakne lho ya aku. Lek awakmu diwai saiki, elek-elek yo lek sok mbene ora njlei ora malai. Wong lanange nek wis eruh Mas. Nyapa? Sakmene iki rondo 7 tahun, Mas. Oh alah, rondo tenan to tibake. Ora tau didulek sak menika. Lah nek pas pengen didulek ngono ki mbok ngomong aku. Kurang rondo piye, Mas, sayang? Ya digenepi 10 tahun to. Engko ben iso nyokot. Age, Mas, rabine aku, Mas. Mas. Emoh 7 tahun ni urung iso nyokot. Ben genep 10 tahun ngono lho. Anja. Nan. Grade A. Paus. Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik iki. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak jarimu. Minus pemakaian karo hati rondok retak. Wis ngono ae. Lah wong jenenge second lho. Minuse ya tetep pemakaian. Lah kira-kira golek bojo sing kaya piye? Mbok menawa aku termasuk di dalamnya. Kriteria suami pokoknya sing penak senukane. Ora usah samar nek masalah kuwi. Lah wong aku lho raja senuk. Terus gitikane jek tuandes. Pokoknya Aku ini nek ra mentok ya ra marem. Lah hobine apa? Hobi kelon. Lah ngene iki golek bojo sing hobi kelon ngene iki lho. Nang awak mundak lemu. Anja. Ya. Nyapa? Rinyo tak omong. Nyapa? Tiba nyusoni bojo saurunge turu manfaate jan akeh. Mosok apa ya? Oh, ning wajahe tambah wayu. Mosok. Dadi awet enom. Terus apik nggo kesehatan jantung. Apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus menghilangkan stres. Yo. Menurunkan berat badan. Jonekno. Yongko to ya. Joto selara betah. Joto jajal. Wah, sik turun. Kowe ora ngerti. Piye to, Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi, ya. Sedina utuh ning nggonku nangis-nangis. Lah enek masalah apa? Enek masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandhen walah mbok yo pange-pangono aku to Yu. Lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Selingkuh. Lah, Sing terus piye? lanang kuwi selingkuh. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? DODRIRAN Iwan. Iwan PITKUQS Es batu. Es batu
M-O-M-O, T-O-T, R. Kolor. Kolor. C-I-C, C-A-C, K. Kucing. Kucing. J-E-J-M, B-O-B-D. Jembut. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah mau Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe to lek sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngonoane, Gus. Kowe iso apa ora? Iso ta, Kak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe to le sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Nah, Surabaya iki ayo. Kon. Ayo iso apa ora kowe? Kon. Wong lanang kuwi nek wis duwe bojo rata-rata 100% setia. Ya jelas to, Mas. Rata-rata wong lanang ku ya setia kaya aku iki. Lah wong ngerti wong wedok ayu seksi semlo haye langsung istighfar. Ya gak istighfar tok, Mak, ya nyebut barang. Astagfirullahaladzim. Menuke. Ojo banter-banter ta, Mak. Atok bolong diseruduk badak. Bojone wong aja digendak. Sing bener iki katok bolong digawe lap, Mak. Bojone wong nggarai kilap. Ya. Nyapa? Rinyo tak omong. Nyapa? Tibake nyusoni bojo saurunge turu manfaate janung akeh. Mosok apa ya? Oh, ning wajahe tambah wayu. Mosok. Dadi awet enom. Terus apik nggo kesehatan jantung. apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus? Menghilangkan stres. Yo. Menurunkan berat badan. Jonekno. Yongko to ya. Joto selara betah. Joto jajal. Mau balenine ya. Petro umure 4 tahun, Bagong umure setengahe. Setengahe, 2 tahun berarti. Terus berarti pas Petro umure 50, Bagong umure piro? Selawe. Lah kok selawe? Kacake pirang tahun? Setengah ya. Iki nek ra cerdas yo ngene aku sok kangelane. Setengahe piro? 2 tahun. Berarti nek misale Petro umur 50 ya Bagonge umure 48. Kok dadi selawe adoh banget. Kok 48? Lah iya, pas umur 4 tahun, umure Bagong setengahe. Dadi umure Bagong piro? 2 tahun. 2 tahun, bener ya? Pas Petro umure 50 tahun, berarti Bagong umure piro? Selawe. Nek misalnya aku ndek bojo lek gareng ngene iki ya ora apa-apa. Aku terima walaupun gering-gering ngene iki lho, Cak. Misale ndakel ora payus tak kon tandur ning sawah ora apa-apa. Dadi engko ora nek ning sawah ki ibarat iki ra ketang-ketang nandur kentang. Ora dadi sewayah-wayah katoke suwek kentange metu ra iso ngutuku katok. Aja mbok sambung. Yen mbok sambung ki dirungokke ngeres. Oh ngeres kepiye? Alon-alon aja mbok sambung dadi nandur kentang. Nandur kentang. Waya-waya katoke suwek kentange metu. Iki mandek sih katoke suwek sih. Lagi kentange ditokke. Lah kok ditokne? Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah 30 mudun. Nek 30 medun iki sik kemlamut. Iki cara degane karek nyucrup. Nek 30 munggah wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to digiat nih sak pol-pole. Losno. Ojo sampai leren pokoke. Iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Dadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enak iki pokoke. Tapi cara gedang lo ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ra kuat. Wong lanang zaman saiki iki diwai ati malah njaluk pepek.
Lah piye wong tarah sak paket lho. Diweyati malah njaluk fefek ki yo ngene iki. Mas, mbok yo ngerti yo. Lah wong lanange kurang ngerti apa, Jal. Wedokanmu ki lek gak gelem ditumpaki iki menjaga kesuciane demi awakmu sok mbene. Lah wong sok mben karo saiki lho ya padha ae. Sing ngrasakne lho ya aku. Lek awakmu diwehi saiki. Elek-elek, yo lek sok mbene ora njlehi ora malehi. Wong lanange nek wis eruh rasane no malih anteng. Matamu. Lho, kok jarane dipisui neh. Lek saiki bolak-balik numpaki engko pas anu sisuke ngomong, "Malah Dek, aku tak golek rasa liyane, rasamu wis koyo ngene ae." Ya ora mungkin. Wong wis kadung tak pangan ya kudu tak entekne to. Kuwi matane gacek kane asu. Lho, kok jaran. Anjah. Mas, Apa, Des? info Info apa to? info utang boten sah bayar, Zura enek to, Des aneh iki, Des. dibayar ndamel cium. Nek ngene iki ya enek, Des. Teng pundi Mas? Nang Martapura, Des. Sherlock. Iya. Sherlock sakniki Mas. Iya, Des. Iki lho. Wis tak Sherlock. Cek mangkat ya. Wong lanang modelan ngene iki lho janan. Lah wong saiki nggonku sesuk ya nggonku ae lho. Picek tenan. Lah jenenge cintai apa-apa kan ya gelem. Wong lanang zaman saiki pancen kok ngene lho, Rek. Lah wong jenenge ya normal lho. Ya duwe rasa pengen barang. Sabar-sabaro, dadi wong wedoke sabar-sabaro. Lah wong lanang lho luwih sabar wangsam. Sabar-sabaro. Wong lanang zaman saiki iki diwehi ati malah njaluk pepek. Lah piye wong tarah sak paket lho. Diwehi ati malah njaluk fefek ki yo ngene iki. Mas, mbok yo ngerti yo. Lah wong lanange kurang ngerti apa, Jal. Wedokanmu ki lek gak gelem ditumpaki iki menjaga kesuciane demi awakmu sok mbene. Lah wong sok mben karo saiki lho ya padha ae. Sing ngrasakne lho ya aku. Lek awakmu diwehi saiki. Elek-elek, yo lek sok mbene ora njlehi ora malehi. Wong lanange nek wis eruh Emangnya nek Jawa Timur ana tolene. Ger. Nganggone ger. Oh, ya wis kon wae lah nganggo rasa ngono. Oh, kon wis ngono wae rasa tole apa ndok mbangane salah. Ah iya, lho. Oh, kon wis titik. Lah kok nek lanang karo wedoke piye nek ming kon tok? Kon tok. Ya wis lah mengko kon tatin ngono kuwi wae nganggo jeneng ngene. Ya. Misale sing teko Amir ya. Lho, kon to. Kon Amir. Kon to Mir. Kon Tomir. Oh, kon Tomir. Nek Mbak Beruk kon Toruk. Ngono wae, gampang. Trembelane. Lah kan enten to Mbak Beruk ning ya. Ah iya, upama sing teko bintang film ayo. Sapa? Sule. Kontole. Sule. Mas, nyapa? sak menaki rondo 7 tahun Mas. Oh alah, rondo tenan to tibake. Ora tau didulek sak menika. Lah nek pas pengen didulek ngono ki mbok ngomong aku. Kurang rondo piye Mas, sayang? Ya digenepi 10 tahun to. Engko ben iso nyokot. Ake Mas, rapinin aku Mas. Mas. Emoh 7 tahun ini urung iso nyokot. Ben genep 10 tahun ngono lho. Anjay. Tahu bacem, rasane legi. Aku yo gelem kok jak rapi. Nyokot pentil karo udo. Tetep ngayal masih ora jodoh. Ngisor udel, mambu tape. Nek pancen kendel, parani bapake. Tuku baju karo dasi. Nek ra setuju, didik bayi menjadi solusi. Tenan. Grade A. Paus. Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik iki. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak jarimu. Minus pemakaian karo hati rondok retak. Wis ngono ae. Lah wong jenenge second lho. Minuse ya tetep pemakaian. Lah kira-kira golek bojo sing kaya piye? Mbok menawa aku termasuk di dalamnya. Kriteria suami pokoknya sing penak senukane
ora sah samar nek masalah kuwi. Lah wong aku lho raja senuk. Terus gitikane jek tuandes pokoke. Aku ini nek ra mentok ya ra marem. Lah hobine apa? Hobi kelon. Lah ngene iki golek bojo sing hobi kelon ngene iki lho. Nang awak mundak lemu. Anjay. Awake dhewe wis padha-padha ndek bojone. Cerita di antara kita cukup sakmene ya. Ya apa-apane ora penak bojone dhewe. Tak kingkong iwak lele. Pangga nak bojone wong timbang bojone dhewe. Kok jere. Zaman saiki golek bojo ora perlu sing ganteng, ora perlu sing berduit, cukup sing setia. Kuwi omongane wong wedok nguntal ketumbung. Ya. Nyapa? Rinyo tak omong. Nyapa? Tibake nyusoni bojo saurunge turu manfaate jan akeh. Mosok apa ya? Oh, ning wajahi tambah wayu. Mosok. Dadi awet enom. Terus apik nggo kesehatan jantung. apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus menghilangkan stres. Yo. Menurunkan berat badan. Jonekno. Yongko to ya. Joto selara betah. Oh, ayah. Joto jajal. Oh, ae turun-turun. Bapak Lurah dibantu RT RW. RT RW seneng ngurus tanggane. Apa meneh lek wayah metu bantuan BLT. Jebul sing didumi mung dulur-dulure. Mas, Apa, Dek? seumpama kula dados bojone jenengan, Iya, Dek. jenengan boten isin to? Yo ora to, Dek, mosok isin, Dek. Lah wong kula tukang ngarit, Ngaretne apa, Dek? ngaritke sapi, ngaritke wedhus. Oh alah, yo ora isin ora kok, Dek. Nek boten isin, Sherlock tak parani. Iya, Dek, engko tak Sherlock, Dek, ya, Dek ya. Iku wedhusku ku lho, aku malah ra sempet ngaritne. Engko sekalian anu gawane suket ya, Dek ya. Anjay. Lah Nini karo nunuke ayu ndi? Jane ayu Nini. Tapi nek cawanang dolan sing digolek ora Ninike, Mbak. Apane? Nunuke. Padahal ayu Nini. Tapi wong lanang-lanang nek dolan sing digolek ora Ninike, Mas. Apane? Nunuke. Nunuke sapa? Nunuke bojoku to. Ayo to bisa naik. Ojo to, Dik, aku wedi lho. Rasa kuatir. Aku wedi nek ketagihan. Wis to jalan penak. Iya ngerti aku nek penak, tapi besok ae to nek dhewe sah. Alah, pada nunggu sah barang. Lah nek sah kan sahdu to, Dik. Padha ae lho. Wis to, besok nek wis sah awakmu njaluk sedina sewengi lho pangkat tak turuti. Hele, sing los ae lho. Kowe pengen tak sayang apa tak kasari? Yo disayang to, aku mau mbok kasari. Kok malah kelingian? Pengen gawe hati apa emosi? Aja muni ngono to. Aku wedi nek mbok tinggal. Ayo to. Aku janji ora bakal ninggalin kowe. Ya wis, ayo. Tapi engko oleh nyuwun neh ya. Pokoknya aku nggak mau tahu. Pokoknya sesuk rabi. Ora iso yang lek sesuk iki. Bapakmu lo ngkon aku sunat sik. Gek sesuk lo netonku ambek mak ya ora oleh to rabi sesuk. Aku nggak mau tahu. Pokoknya sesuk mau ditunda-tunda. Terus dia anak 11 los. Aku nggak mau tahu. Bayu 11. Rusak dalanmu. Longgar terus aku terus piye terusan nek kowe duwe anak 11. Koploh kabeh. Pokoknya rabi lo. Iya beh. Kembang-kembang kaweng kadungane wong desa bareng-bareng. Jangan bening lalape jengkol bojoku jengking gocekan kontak. Nyapo kok jerit? Mergone sing mbok tetel-tetele kuwi sak helme sampai gadok kok rakon jerit. Tara sing marai enak ya sing ditetel-tetelne kuwi lho. Re panggah senep. Senep Mas. Wong ngerti senep kok njaluk neh apa ya tumon iki. Penak Mas. Re panggah ngono apa piye? Lah nek kuwi ya pas.
Saiki tak tekon. Arep tekon apa? Lah pelek ketubles dome praya panggah sing jerit lambene. Kok uduk dome. Lah kuwi kan dicubles, ora dicepit. Makane dadi wong lanang sing tahu diri. Tahu diri piye karepe? Wis genah roh dicepit aja kaken polah. Lah wong wedok sing digoleki sing iso polah lho. Tak mbok gadok-gadokne tekan jero. Pademu ben menak ngono apa piye? Tarah ben marem kok. Wis batanganmu ki ngiwo, apa ora dijepit perang ngiwo nengen kaya kipas angin tolah-tolah kan kae. Wong padha penake. Makane kuwi fungsine. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya kabare bola. Kabare ra penak iki. Mbok ora usah telepon to. Engko nek aku duwe tak wehi. Lho, urung wis sambat ngono iki lho. Lah kok mau nagih dhuwitmu to? Ora, aku ora nagih dhuwitku. Iki justru mau tak tambah. Kemarin kamu pinjem piro to? 10. Oh, ini mau tak tambah lagi, kamu mau apa ndak? Yo gelem. Kan kemarin 10 juta, ini mau tak tambah 10 juta lagi biar 20 juta gitu loh. Tenan apa ora wi? Iya, soalnya iki dukun pesugihanku iki ngomong lek uang sing mangan duitku 20 juta iku wis masuk dadi persyaratan tumbal ngono lho bola. Bola. Bola kok mati bola? Pateni. Lah apa ora tarweh, ora salat Isya. Ya sadurunge tarweh sik to celoko ke wong Islam kok. Tarwehmu ki lho ning ndi? Lho, jare ning kampling, ya ning masjid kok masuk ning masjid. Ora tau roh. Lho, lah aku ning masjid gonku kono no. Aku mesti landar tarwehno budal dhisik, aku mesti ning ngarepe imam. Wis genah aku ning kono ku wis dadake wis aku wis budal. Wah, lah mula ora ketok komburi. Lambemu ki lho nek ngomong diatur nek ngomong wong salat ning ngarepe imam lho. Lha nyapa ta? Kowe ning jaba masjid berarti. Sapa sing ngomong ya ning jero? Goblok kowe. Lah kok iso ning ngarepe imam lho? Lho lah iya aku mesti budale dhisik, aku mesti ning ngarepe imam. Sore aku budale. Imam ki ning ngarepmu, ora ning buriku. Ngajal ta iki? Gobloke iki lho. Sing ning ngarep dhewe jenenge imam. Ngarep dhewe nggonku gopur. Goblok. Ngarep dhewe ta, sing tak ijen ta. Jenenge gopur ngarepan omah wi. Ngene lho Dek Percil, ya ampun, cah kucluk sak donya. Saiki nyapa kok wong lanang ki lek nguyuh dadak digoceki, he? Jenenge prosneleng ya kudu dicekel lho, Ndes. Apa ora iso nguyuh dhewe? Ya jane iso tapi prosneleng nek ora dicekel ngene iki yo gupik-gupik kok, Ndes. Apa ora iso lepas setir? Oh, pernah tak aculne iki malah nembak rayo, Ndes. Wong biasane yo ngadeg dhewe ae kok nguyuh dadak digoceki. Ya justru pas ngadeg kuwi, Ndes, aku nyoba pas ngadeg iki tak uyuh niki malah nyemburi raine kancane kok, Ndes. Kapok aku ngono iki. Ampun. Nih. Yo enek, tapi ki aku ngetene barang lho manang luar kota. Ngoterne barang. Iya. Ya wis gak apa-apa lah ditunda. Dan membahagiakan istri apa ya kudu malam jemah ya. Malam apa kan ya iso. Loh tapi kok gak enak suarane motor ya? Sik leren mah. Ngopi nang warung. Cik ngopi. Iya mah. Bakule ayu rawi. Wah, bakule wis tuwek. Rugi lek mau ngopi. Lah sing pentinge kopine lho ora bakule. Makane golek sing cantik. Bakule ayu nek kopine ra enak ya padha ae to, Pak. Ya wis lek ngono. Iya, Mah. Hati-hati ya sayang. Iya sayangku. Mama aja lali maem ya, bendut. Iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pengeringan lagi besti sawahnya. Ngarit apa sik no, ngarit jempon. Gua apa jem? Wong didol ya ora payu lho. Aku gak golek bocah sing pinter ngarit. Lah golekanmu sing piye? Golekku bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Opone sing dikukur pas selangkangan. Ya muda pinter. Gak ngurus ya. Sego lagi pora kowe. Ya sida to. Terus ae. Lah iki lho aku sik pesen jamu. Lah wis njaluk ping 4 ora tak doping jamu aku yo ora mampu. Ki aku nang etan kali ning Sorpring. Sorpring ndi? Aku ning Sorpring iki lho narene kok. Entah nono tak rono.
Ini parah ini. Wis titip benih tapi pangga nggak direstui wong tuane piye, Des? What? Ngopo, Des? Weh, Kene ado karo laut tok, Des. dadi wong lanang utek-utekanmu utek mesum. Piye wong ya gelem. Kowe bejo ra digulung bapake diuncalne ning laut kowe, he? Ojo, Des, aku ra iso renang, Des. Lah wong urung-urung kok ya wis tok titipi benih le, cah bagus, he? Ya piye wong pangga nggak direstoni, Des? Lah lek kowe iki urung direstui wong tuane, berarti kowe iki ora ganteng, kurang sugih, ora gelem kerja. Aku cek males, Des. Ya jan, dadi menungso mbok ya tau diri. Beh, Lah terus aku kon piye, Des? tekonanmu tak omongno. Dadi wong kok utek-utekane utek mesum le, cah ganteng. Nun. Tak omong. Apa? Kowe nek sik enom-noman ngene iki ya kerja sing mempeng golek dhuwit sing akeh, dibuktine tanggung jawabe ben direstui wong tuane. Lah urung-urung anake wis pok keloni, he? Ya piye penal? Ayo Dik munggah neh mumpung sik greng iki. Lek wis munggah pindho ki rasane wis beda lho, Mas. Beda apane wong bentuke ya ora malih. Mergo sing pertama iku lebih ngono lho sampean ki. Alang kok nah kan ya iso ta. Piye to? Ya piye wong pangga nggak direstoni, Des? Lah lek kowe iki urung direstui wong tuane, berarti kowe iki ora ganteng, kurang sugih, ora gelem kerja. Aku cek males, Des. Ya jan, dadi menungso mbok ya tau diri. Beh, Lah terus aku kon piye, Des? tekonanmu tak omongno. Dadi wong kok utek-utekane utek mesum le, cah ganteng. Nun. Tak omong. Apa? Kowe nek sik enom-noman ngene iki ya kerja sing mempeng golek dhuwit sing akeh, dibuktine tanggung jawabe ben direstui wong tuane. Lah urung-urung anake wis pok keloni, he? Ya piye penal, Des? Lah kowe iki lepa anakku sing tok kono nih, he lah. Wis tak patoki cengkelmu lho tak omongno, he. Awakmu kejem iman, Des. Enggak suka aku. Jan, kowe yo dadi wong wedok-wedok aja gelem kok ora ditumpaki wong-wong kaya ngene iki, Jan, ora genah. Iki malah merovokasi ngono kok aku gak ana tumpakane, Des. Enggak suka aku ngono kuwi. Halo, assalamualaikum Ayah. Waalaikumsalam. Ayah, ayo di mana itu? Sik leren, Mak. Mosok lupa Kak? Lupa apa lho, Mak? Hari ini hari Dino Kemis, hari Kamis itu isde malam. Jumat to, Mak. Pinter lah, terus mosok gak enak angen-angen mau membahagiakan istrimu yang ginu-ginu ini? Yo enek, tapi ki aku ngetene barang lho maneng luar kota. Ngoterne barang? Iya, Ya wes, gak apa-apa lah, ditunda. dan membahagiakan istri apa ya kudu malam jemah ya. Malam apa kan ya iso. Anakku loro wedok kabeh, kembar to. Siapa jenenge? Nini Irlina karo Nunu Irliana. Celukane Nini karo Nunu. Celukane siapa? Nini karo Nunu. Nek sing Nini kulite putih kaya buke. Lah Nunue wireng, Mas. Dolano ning omah to ben ngerti. Nek sing Nini putih kaya buke kulite. Maksudnya beda omonganmu? Wong Jawa niku aja nganti mangan nang ngisor longan turu bantalan merang, tegese mangan nang ngisor longan ki longono nekmu mangan kudu betah poso. Terus turu bantalan merang ki mereme kudu sing arang-arang betah melek. Dadi kuncine wong Jawa iku kudu betah luwe, betah melek. Loro mah goblok. Lu cah iki ora tau urip kok mesti dibantah to. Ya tenan lho, Bos. Lha sampe ora turu ra mangane seminggu bosok mah. Loro apa? Wong lanang iku nek alise kandel jalukan. Tapi nek wong lanang alise tipis lemah. Jari sapa? Gak percaya? Ya dibuktekne mbok piye nek ra tengel-tengel. Anjir. Ya kok ini alis tipis. Jare penak nek ndek bojo nek bengi ana sing ngeloni. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo? Tak wambung saka kokoe.
Aku loh dipek bojo yo ngelu. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekanan batin maju kena mundur kena. Loh. Lah maju kena mundur kena yo enak to Mbak malahan. Sampai penake kok ngendi? Penake kok ngendi? Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih teko ae. Aku wis mending nyanyi anu sate kala. Pedus kala. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terus no dhewe. Mending kendaan timbang dadi bojo. Rumah samu rasane manggene ngendi? Lho wong lanang angkat-angkat sembarang rasa. Beras, watu. Terus lho sembarang kayu. Ning ngendi-ngendi Mas, jenenge wong kuwi panggah rasa wong wedok. Lho, kok iso ya? Wong wedok kuwi nggawa gunung loro ra tau sambat. Wong lanang nggawa ndok loro titipne manuk. Naiki aku ngiwangi kowe Jen, naiki aku njaluk tulung ki. Mulane martabate wong lanang iki, Dik. Harga diri Dik masalah. Apa-apa jarimu urusan di wong wedok rasa nggawa gunung loro nyanti-nyanti tau sambat. Wong lanang nggawa ndok loro titipne manuk. Alah tetep rasa wong lanang. Kok iso? Dibleki gunung loro kuat tok. Iya, malah kau weri ya. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekanan batin maju kena mundur kena. Loh. Lah maju kena mundur kena yo enak to Mbak malahan. Sampai penake kok ngendi? Penake kok ngendi? Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih teko ae. Aku wis mending nyanyi anu sate kala. Pedus kala. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terus no dhewe. Mending kendaan timbang dadi bojone. Bener ah? Bener pisan. Bener janan. Wes. Yo penak dadi bojone to Mbak daripada dadi kendakane. Cek kudu gulung-gulung aku. Ya gulung-gulung kok nang ngisor kono engko tak uleni. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan kok karek nyucrup. Nek 30 munggah wis jan sip pokoknya. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno Mas. Lah iya to digiyet nek sak pol-pole. Selosno. Ojo sampai leren pokoknya. Iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge ya, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng ya wis enak-enake wi pokoke. Tapi cara gedangno ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ra kuat. Ana godhong tebu kuwi antepe kalbu utawa antepe nek wis mlebu. Mlebu nang ndi? Mlebu nang pesamuan nggone wong duwe gawe. Ana cengkir nek sing lanang wis kenceng sing wedok kudu mikir. Mikir apa kok? Loh, kudu nuturi. Aja kenceng-kenceng Mas nek nyambut gawe. Masa depan iki cik jauh. Ayo dipikir masa depane. Dadi aja kenceng-kenceng. Nek kenceng-kenceng ndak gampang kena penyakit. Mongko penyakit saiki gampang teko. Nek wis usia di atas 40 awake dhewe kudu menyadari. Siap. Terus ana maneh Mas, nek wis ana cengkir, mlebu nang nggone kuwade. Pinggire kuwade mesti ana kopi dikokop ngenai pipi. Sandingane ana gedang digeget nang nggon padang. Ana kacu diangkat. Piye kabare? Kabare apik. Wis rapi rong. Urung. Wis panggah dadi dudae. Aku kan ngenteni janda pengeluaran terbaru. Rondo ngono iki kabeh ora, Mbak?
Ya saiki iki aku ndak lek kabeh iki. Lah nyapa ora kabeh. Masalah iki saiki untuk saat iki ndak sing nyeruduk ngono. Oh, perkarane enak sing nyeruduk. Isik jaman-jamane sak nang sing nyeruduk kae yo kabeh. Ndang dilosne nyapa rasa kabeh. Ya piye kok lek diseruduk suwe elek meteng piye lek ra kabeh kok. Lah gelem gawe kok mah metengi piye karepe? Kok ya rumah saku kok jaran men. Biasane kowe yo anu tumbas ngono kok ora kabeh piye kok iso rumah saku kok. Kapan aku tuh mambu no. Telek pitik sing wis kuno. Hah, sik mambu, sik teles. Telek pitik sing dienggo rabuk. Sik mambu. Telek pitik apa sing ora mambu? Telek dipoto. Ora mambu iku. Gak mampu telek dipoto mbokmu gak kena. Gayanmu iki bae ngelikitik cacing karo moto telek to, Dik, bae. Nek nang omah prei tanggapan kok golek telek karo cacing mbok foto ya. Ora ning ngono lho, awakmu lah bedak iki mbok sing ilmiah. Oh, bedan ra ilmiah lah bedan. Weruh banyu segara. Ero. Weruh uyah. Ero. Sebab apa uyah kok asin? Sebab pancene banyu segara ki teko asin terus ning kono kuwi mengandung mengandung mbokmu kuwi. Alah. Sebab di situ ada molekul. Alah, molekul untukmu pucet kuwi. Ya sebabnya apa banyu segara kok asin? Sebabnya mbok dilat. Jajal ra mbok dilat lah ing lagaruh asin. Pinter bocah kene ae. Bocah kok iso pinter. Kok mau bedean kok mau kalah ngono ki nyapa jajal. Sampeyan kok nek rabi kambek aku pengennya duwe anak piro? Ya aku manut awakmu, Dik. 11 cukup. Okeh men. Aku pengennya 11. Situ potel iki boyoke. Tang